trickle down, bound to your bed. Can you stay a while? Keep me by your side. Balik orang mudik ini, sampai balik adikku nangin diri ya. Kok orang enak kabari? Alah, lele wiki nangin diri ya, ya. Orang mau balik ke Jakarta koyong ini. Tok Rene, Rene sih. Serang. Mantap. Wah, mancewe gue. Yo, ML. Yo, kalau lek. Apa? Ini dewe ini yang dewe makan pocong. Wah, pocong ini yo. Mate ini iki. Iki tak simpen ning ngene. Dekne gedene. Yo. Yo. Aniaya iki. Aniaya mati gitu nih gua ngene. Beh, seret. Mati ye, gelombang-gelombang bosok we. Itulah bosok. Seret. Mati ya motor sing guling to. Wingi mbok bandul liwatu to. Iya. Mati kan. Goblok. Aman. Pesane yo. Ya Allah, ya Allah. Sak pokoke. Calur iki. Wis apa warna-warna metu ya. Engko diupload videone ya. Iya. Upload. Ah, wes diteni we tak bales we. Anyway. Los. Kayar tak balas dendam nih kau. Jengkel adik gusti paten nih, ora trimo aku. Wis cara 1000 iki akeh iwake rak cek. Akeh iki lek keteron iki. Piye 1000? Kapan apa 1000? Yo kapan? Besok yo. Dadi dek kowe ngopo to jane? Operasi ngerokok. Alah. Ini penake newune karo apa? Ember apa karo diesel? Karo diesel lho. Abakmu jek. Ngerokok kuwi yo. Ngomong do adono ora sing cek aku. Turun. Kowe lho, lho, lho. Gah, cek. Wes, kowe ora kalah kok. Ya iki. Alah niki. Jak nguras. Ora yang jak nggo diesel. Yo piye? Dua blok. Woi. Blok. Woi. Yo, project lo. Gua blok kali. Lagi kurang ajar. Eh. Damai, Kang. Damai, Kang. Apa jengkrok? Lho, enggak aku ora ngopo-ngopo kowe sing jegere aku. Damai, cilik barang. Tenggo kene iki. Aduh. Jancuk mosopo? Dene kowe iki jegere aku ora. Akhir to apa ora mas sampe iki jegere. Mbok tau kan guri. Karmu piye? Sing kok gede. Cangkemku pengar. Aduh, aku tak kesel, aku tak ngelecak ya. Mbok gugah aku ya lek wis ngono. Aduh, turun cek. No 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 no. Apa iki? Sing ibu nak. Balik. Cek. Cek. Elek tak ilek. Siapa? Ya Allah. Siapa? Sing timen kowe nguyu aku ya. Lah kancane ning kene lho. Tenan kowe iki kebangetan kowe. Heh, kene. Tapi kowe nang kono, Jek. Engke ning ngene aku. Sopo Jek ya, nang kene. Sangkrek kowe, Jek. Kancane ora. Enak los nang. Woi, lati. Mama dhewe dikerjani lho paling. Jangan-jangan ki pocong sing ade pateni wingi lho. Iya paling ya. Yo kakane apa ya? Iya paling dukun ke wae. Aku ngerti dukun sing apa. Endi iki? Ono kae. Yo ora sarono tak celuk iso. Enek nomere pira? Ono apa kowe lek nyeluk aku? Mbah, mbah. Piye, piye? Wes ngene, aku ngerti apa permasalahane. Kowe iki diganggu pocong. Kowe dhewe iki mateni adike lho. Lho, sampean ngerti, Mbah? Lah gek jenenge dukun aku iki. Apa anggitmu dukun cabul karo? Aku ndak tulung tenan, Mbah.
Iki pokoknya diberesi aku dikerjani iki sampe blutut karo jek. Aku bakar apa mau mau kalah piye. Aku wis 25 tahun nang bayar, Mbah. Yo bayar opo le? Duwe. Iki wis siap-siap. Tak iki tak tekel bar piye. Mana dadi ngedong. Sing kerja yo. Yo. Siap? Yo siap, Mbah. Wes ganggu putuku ngopo kowe ganggu eh? Cek wis mateni. Cek iki ngono. Weh. Mani-mani ning ganggu. Wes mani. Bakar yo mati dhek. Loh, bakar mati kowe siap mati meneh kowe. Wes mati pisan mati. Wes ora mati. Mani kowe. Mani. Siapa mati kowe? Ora wedi. Ora wedi. Didelokno. Minuman bintang zero ini bahaya kok kowe. Kowe raro to? Ora. Tuh aja. Angkat tenan. Bakar, Bah. Terus. Bakar, Bah. Terus, Bah. Bakar. Patah nih, Bah. Aku rasa kuat. Wah. Petani segera. Bakar, Bah. Untuk kalah bayar larang-larang. Ayo, Bah. Bah, tunai. Mati, Cik. Potong, bakar. Aduh, Bah, Cik. Bakar, Cik, yuk. Suwen iki. Bantu le. Ayo, Dewang. Bantu le. Ayo, Cek. Iki ra murup le. Eh, bakar Cek. Bocale Cek. Pocong Cek. Bakar. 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 Mati kowe, Bang. Mati kowe. Mati. Bocok kowe. Wah, jancuk tuh dukune mau. Sok dibakar kelakuan iki piye bocah-bocah kemu. Sadekku dipateni. Walah, urip nang donya nelongso wong wis dadi pocong iso pengen disiksa ya Allah, ya otak mati wae lah.